Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, salam sejahtera bagi kita semua. Semoga kita diberikan kesehatan dan juga diberikan rezeki yang melimpah. Amin, amin ya rabbal alamin. Di kesempatan hari ini kami bersama tim Joko Jok Channel akan mereview tentang keadaan yang berada di makam Pangeran Samudro atau bisa disebut juga dengan Gunung Kemukus. Bagaimana keadaan yang ada di dalam? Marilah kita lanjutkan. Ya, ini saya mulai untuk memasuki area Pangeran Samudro. Saya mau mengerti di dalamnya bagaimana dan situsnya bagaimana. Kita akan menemui yaitu juru abdi juru kuncinya. Mari kita berjalan menuju ke area yang tersedia. Ini untuk tempat peristirahatan di dalam untuk mau ritual dalam situs Gunung Kemukus ya, seperti ini tempatnya. Kita memasuki pintu pertama dan kita akan masuk ke dalam Pangeran Samudranya yang untuk menemui yaitu juru abdi juru kuncinya yang berada di juglo di atas sana. Dan saya menuju ke jalanan naik tangga yang sudah disediakan. Ini saya berada di dalamnya Pangeran Samudra yang untuk saya di bawah pohon ringin atau entah pohon apa ini yang dinamakan pohon aneh yang seperti ini. Semua keberadaan di dalam sini. Dan saya ini mau menemui abdi juru kuncinya. Saya naik tangga lagi yang kedua. Ini. Nih, tuh abdi juru kuncinya. Assalamualaikum, Mbah. Nggih. Halo, Mbah. Nggih. Kula Purwodadi. Ya. Nggih. Abdi juru kunci mriki nggih, Mbah nggih. Nggih. Nuwun sewu, Mbah, kula saperlu wonten mriki namung supados badhe mangertosi situs utawi kronologinipun wonten ing Gunung Kemukus mriki. Kronologiga kados pundi kula nyuwun sejarahipun, Mbah. Dipun paringaken Mbah sinten, Mbah? Mbah Tojiman. Mbah Tojiman nggih. Kula wangsulipun kula Pak Kustadi utawi Joko Jok Channel. Gusti Pangeran Samudro niku saking Majapahit Demak Bintoro. Ngoten Mbah nggih. Niku putrane Sultan Trenggono wonten Majapahit Demak Bintoro mriku, nggih. Makaten Mbah nggih. Rumi niku ingkang asma Gusti Pangeran Samudro niku Ponjoko niku ngoten. Nggih. Lajeng niku kasarane nggih nun sewu. Bapake nikah malih kasare dipun cemburaken kalih ibu tirinipun ngaten. Oh, ibu tiri ingkang kinami sinten Mbah niku? Kula Trawulan. Oh. Lajeng dusir ing griya kapulih ngasukawruh agama Islam ngoten mawon nggih kula Oh, nggih, nggih, Mbah. Lajeng dumugi mriki niku kula juga cekak ning mawon. Sakit wonten Gunung Kemukus mriki. Bapakipun boten kersa tindak mriki, ingkang kapundhut tindak mriki, ibu tirinipun menika gandeng bapak niku pun gadhah pikiran kecurigaan dipun asujanaken kalih ibu tirinipun niku bapake boten
kersa tidak mriki, ngaten nggih. Oh, mekaten Mbah nggih. Lajeng ibunipun tidak mriki dumugi sendang nika ngadhap nika, siram jamas dateng rika resik. Tiyang rumiyin nika ibuke tidak mriki rumiyin anu wasta teken anu kayu cagakan napa jenenge pang kayu jati ngoten. Oh nggih. Dipun tacapaken dateng sendang rika saged urip tetes saged anu napa niku saniki pun anu pun sekaro pun tinggi obong-obongan niku. Oh, mekaten nggih. Lajeng ibuke niku pun minta siram jamas. Nek tiyang rumiyin nika minta siram jamas kan cunduk kembang ngoten. Oh, cunduk kembang nggih. Terus tidak menggah mriki rek mane niku dikebutke sekare dawah tukul wit Nagosari. Wit Nagosari nggih. Lajeng ngertos putrane Samuseta dipun dalno ten ngandhap nika. Ibuke dugi putrane Samuseta niku ngendikane Mbah Rumiyin niku Gusti Pangeran Samudra niku ana kala ibu Antarawulan niku merangkul jenazahnya anak-anaknya itu ikut meninggal di situ. Oh, mekaten nggih. Lajeng tidak meninggal apa niku kamalakan panggenan men daring dados wektune nggih men sore ya katen iki. Kok ibuke dari situ dateng riku ngoten. Lajeng dipun ajeng damel panggenan saya nggih mesti mentenagane pun saya, nggih. Nggih. Lajeng dipun damelaken panggenan setunggal ing lubangipun kalih. Nggih. Lha niku dipun kubur dados setunggal menika. Oh, mekaten. Lajeng napa siji dina, napa siji sasi, napa siji taun, lha niku arwah Gusti Pangeran Samudra niku menemui tokoh ulama nggih niki Mbah Mustahil sekalian. Oh, mekaten. Lajeng Mbah Haji Matahir sekalian niku ngendika ngaten. Anak putuku kabeh sing adoh sing cedhak menawi wonten kesulitan menapa kemawon kapurih nyuwun barokah dhateng makame Gusti Pangeran Samudra mriki nggih. Oh, mekaten. Napa sing disuwun niku dikabulke. Ning anggonmu duweni pinyunan mantepe kaya wong duwe senengan. Janipun ngoten to. Oh, mekaten to nggih. Nggih. Dadi mboten kok ziarah mriki kota pasangan sing ngoten mriki mboten nggih. Oh, mboten nggih. Tiyang ziarah niku pawitane ati sing suci, awak sing resik. Lan ngake dhateng arwah Gusti Pangeran Samudra niku ngoten dipun suwun pangapunten. Dados panjenengan nggih nek mau ziarah nggih mangdungake niku dadi mugi-mugi arwah Gusti Pangeran Samudra kalih Ibu Antarawulan niku dados sisihan gunawan di samping niku panjenengan nggih mesti nyuwun barokahipun. Lantaran saking Gusti Pangeran Samudra mugi dipun suwunaken kalih Gusti Allah. Mugi Gusti Allah ngijabahi terus pinuwun panjenengan nggih. Oh, mekaten. Nggih, Mbah, nggih. Matur nuwun sanget, Mbah. Antawis panjenengan sampun maringi ular-ular kalian kula dados mangertosi, dados nek menawi wonten iki damel kaya ngoten nika nggih. Namung mboten anu, Mbah nggih. Mboten nggih. Nggih, Mbah. Lah ini saya sudah diberi untuk petunjuk sama abdi juru kuncinya yang telah saya di dalam. Saya akan menuju ke sendang yang ditentukan oleh Mbah juru kuncinya. Kita berjalan untuk ke sendangnya. Nah, ini untuk di waktu yang untuk cerita tadi yang Mbah Abdi juru kuncinya yang terletak di sini menjadikan ringin berdua di antara kanan dan kiri ini antara Pangeran Samudra dan Ibu Pangeran Samudra yang di sini ibu tirinya yang terletak di sini dan lagi sendangnya di antara di bawah itu mungkin sendangnya di sini nih. Ya ini terletak ada namanya situs yang pohon yang berukir-ukir berkulir-kulir di atas, di bawah sampai masuk ke dalam gedungnya itu untuk menyatu menjadi dua antara ini dan ini. Ini situs namanya dikatakan katanya orang hidup itu berbelit-belit seperti pohon yang terbelit seperti ini. Ini mohon maaf, ini hanya situs untuk saya untuk mengkronologinya sampai di mana. Dan pohon tersebut ini mengandung makna dan mengandung situs yang sebenarnya sampai masuk
ke dalam rumah. Ini untuk pencari makannya sampai menjadi orang hidup seperti berulir-ulir seperti pohon tersebut ini. Nah, itu rantingnya pun juga seperti itu. Bergulir-gulir yang seperti itu. Dan bapaknya telah dikubur bersamaan dengan di sebelah kanannya untuk menjadikan ringin tersebut yang seperti ini. Ini seperti ini, pohonnya seperti ini, ringin yang seperti ini bapaknya, di konon katanya seperti ini. Jadi Mbah Juru Kunci tadi mengatakan bahwa untuk mencari jalan pintas tidak harus untuk membawa perempuan dari perselingkuhan itu enggak. Yang penting di sini untuk bersenang-senang. Gitu Mas ya.